miring, Mbak. Ya wis. Panas. Aku ora kulino miring iki, Mas. Oh, ora kulino miring. Ora kulino ya. Ya wis ngadeg wae ora apa-apa ya. Capek, ayo. Sangine ayu mesem kowe marai. Lah ya wong ayu ki ngopo-opo ketok apik. Ayo iki mesem. Ambet dina sing kok tunggane rong tau ngalem ngono kuwi. Wong ayu ki ngopo-ngopo pantes, meneng we pantes. Gur besengut we ketok le ayu. Iya. Saya nek guyu ketok le gurih ya ta. Lah iki guyu gak ngerti aku rasane atiku ki dadi oli. Kok sakit? Tap-tapan. Tratapan. Ya bener. Tap-tapan oli. Ya bener nek ireng kaya ngono. Oh lah. Pring kuning Boyolali cakepane coba. Pring kuning Boyolali Ora cakepane. iki donga, ora kena nggo sembrono. Lha kuwi iki parikane pring kuning Boyolali nana ayo. Ayo. Ora wani aku wonten wat kuburan kok. Kok wedi Mas. Kaya ngono ki ora tuh. Pring kuning Boyolali. Nah nek kowe ora apa-apa ya. Sing nyuling sugih rejeki upamane ngono. Ning batinmu ora lahirmu beda kok. Lah nek aku padha ya sorry. Wedange engko nek kerantapan para desa
matur nuwun Mama. Ya. Ki mau kesenian apa? Turangga wanita mengo. Ha iya. Jadilan reok jadil saka nglipar nduk. Oh iya, apa grupe Turangga wanita mengo. Oh iya. Mengo ki tegese wanita wis ngarani, mengo ki tegese mengo lair batine. Oh iya. Dadi panjenengane seniman-seniman putri sing wis padha mbeksa iki mau ki atine mengo teges nek dikritik apa wae ki nampa ngono lho. Oh iya, Kowe iki tak werdekke sing apik-apik mah ra trima lho, iki senengane ora kok. Diwerdekke sing elek diarani ngrendahke derajat. Wong wedok sok ngewuhke lah. Iya, kok nyemplung kolam wae kok. Heeh. Turangga wae iki anu sinden-sindenan sor laras. Heeh, ki mau tak bukani nganggo reok lho. Oh iya, sing mau pertama mau sing tetote gen ngono kae mau. Kae reok flash mob cara Gunung Kidulan. Oh iya, ketoke sing tengah tok sing nganggo pentul kok sing liya ora mau. Mbok nek nukokke pentul ki ya telu wong sing nari telu ngono lho. Sing tengah mau ra Mbak Yumu saka Pathuk to, Nduk? Iya. Kae ora kok nganggo pentul ning jan rupane ngono kuwi. Oh. Iya. Iya, nek saiki ya pentul wong iki ora kok nuwun sewu ora kok nganggo pentul topeng ki ora iki pekne nuwun sewu lemu. Ya, dadi pasuryane ketok liamba. Nek dhisik dek isih kuru ya ora iso diarani kaya nganggo topeng pentul. Oh, Lah nek isih kuru, nek kuru ora nganggo topeng ngono lho, Nduk. Kowe iki aja menggiring opini sing ora. Sowan mrene, Nduk. Ya, ngaturake kula nuwun ngersane para warga masyarakat ing desa ya ing kalurahan Hargamulya Kapanewon Gedang Sari kene, Nduk. Oh iya, matur sembah nuwun, Mak. Kepareng nimbali awake dhewe. Iki ujube bersih desa rasulan. Oh iya. Adat ya Mak, adat. Nek karo tradisi bedane apa? Nek tradisi kuwi diuri-uri ning nguri-uri iki awake dhewe ora dong. Heeh. Ngopo lan tujuane apa kok rasulan kuwi kudu ditindakake? Ngopo kok bersih desa kudu ditindakake? Nek awake dhewe ora ngerti tujuane apa, kuwi ora iso diarani adat ning kuwi mung kandhek tekan tradisi. Oh ngono. Tradisi ngono ya Mak. Iya, ning nek adat ki awake dhewe rumangsa duweni tanggung jawab tumrap wewengkone awake dhewe, tumrap bumine awake dhewe nglakoni kanthi lair lan batin, nindakake upacara adat ya sing winastan rasulan, ya sedekah bumi, ya bersih dusun, ya merti desa lan sak panunggalane kuwi dilakoni kanthi lair lan batin lan awake dhewe duweni rasa momong ndarbeni marang kabeh para warga masyarakat kuwi iso diarani adat. Oh, mula adat karo tradisi beda. Oh ya, nek sing ditindakake warga masyarakat Hargamulya bengi iki adat lho. Oh iya, mergo warga masyarakat ki padha mawas ing jati diri, ya padha pirsa iso ngemong kabeh, ya iso rukun. Wekasan padha iso ngrumangsani duweni rasa syukur. Dadi rasulan iki mujudake pangucap syukure warga masyarakat ngersani Gusti Allah. Ya, mergo entuk hasil panen sing melimpah diklumpukke dadi siji kendurene disyukurke ngersani Gusti Allah. Mula sing ditindakke warga masyarakat Hargamulya iki rasulan kelebu adat. Oh iya, matur nuwun. Kejaba saka kuwi rasul kuwi rak ngresiki Sengkala, ngresiki Sukerta, ngresiki Sesakit lan sak panunggalane to, Mak. Iya. Kuwi ora mung ngresiki bagian lair tok utawa bagian fisik tok, ora mung infrastruktur tok, ora mung dalan-dalan sing diresiki. Ya, ning morale ya dibangun. Ya. Dibangun njaba jerone, Nduk, ya saka segi masyarakat, ya saka segi kerukunan, ya terus saka segi ketentraman hati kuwi kepiye? Oh ngono, Mak. Nyatane ya Pak Lurah ya ora kurang-kurang nggone tansah mengku para warga masyarakat, ora mengku nuwun sewu nek apa ya Nalendra ki ora kok teges ha mengku ning mengku kuwi tegese nek cara desa. Ya.
cara desa kuwi urip bareng ya dilakoni bareng tegese nek kaya panjenengane Pak Lurah kene Pak Lurah Hargamulya kuwi ora ngrumangsani dumeh panjenengane kagungan derajat napa njabat sebagai lurah terus karo kawula sewiyah-wiyah ora ning kawula direngkuh. Oh iya. Karena panjenengane ngrumangsani Iya. arepe dadi lurah kuwi saurunge dadi lurah kuwi ya saka bagian dari rakyat. Iya. Saiki mengabdi kepada rakyat dan besok bakale ya pensiun. Oh ngono. Mula donga kanggo Pak Lurah. Utamane kanggo warga masyarakat muga-muga sak pungkure nindakake adat rasulan iki warga masyarakat Kelurahan Hargamulya manggiya ayom-ayem tata titi tentrem karya Basuki Rahayu Yuwana ya Mak. Amin. Ya. Para among tani among kisma ingkang mapan ing Tegal kepanasan tandurane iso dukut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh Allahumma Amin. sedaya memala saged tasir rontek ketamblek kecemplung kedung kendang kentering kali bengawan keseruran bersilang musna kecocok cocok tunggak kayu donalaya tulasawan balyon yang Dalan. amin. Muga-muga warga masyarakat ana sing nandang sakit nandang sukerta bar ditanggapke wayangan niki enggal diangkat penyakite mung kari sehat bagas waras lancar rezekine sehat awake Allahumma Amin. wong lara kuwi tambane gampang paribasan ditapeli njet mampet dibrudu lengopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Amin. Mong kari tentrem mong kari rahayu wilujeng kalir ning sambikala gemah lipah lo jinawi karta tata turta raharja. Amin. Wis dungane semono ae. Nek pengen luwih akeh donga iki dudu pengajian. Iya. Iki wayangan isine ya donga, isine tirakat, Ya. hiburan. Ya. Ngaturke sugeng lenggah ngersaning para lenggah. Pak Suharjo saking DPRD Kabupaten Gunung Kidul rawuh, Matur sembah nuwun. Pak Penewu rawuh, Matur nuwun. Pak Kapolsek rawuh, Pak Dan Ramil mesti Pak Lurah. genah wong sing digawe iki Pak Lurah kok ya kowe iki. Ya. Lurah Sekapanewon Gedang Sari rawuh ya Mak. Ya, ketua dan anggota lembaga Sekalurahan Hargamulya ya tansah nyekseni. Ya. Pak RT, Pak RW utawa Bu utawa Mas Ya. sak Kalurahan Hargamulya rawuh. Ketua dan anggota panitia Rasul tahun 2026 rawuh kabeh. Ya, karang ya tansah siaga kok ya nduk iki duwe hajat. Ya, miwah matur nuwun sedaya warga masyarakat sami rawuh. Luar biasa. Penonton iki kelas-kelasan lho, Nduk. Oh, Cara ditiketke sing arep dhewe iki ya regane 6 yuta. ya. Mundur sithik mepet beteng kuwi regane ya 3 yuta. Ya. Sing dhuwur dhewe kae. Sing dhuwur dhewe kae 1,5 yuta lho. Oh iya. Umpama ditiketke ngono kuwi kok. Iya, masalahe kaya neng tribun. Heeh. Malah kaya ndelok sirkus hewan ngene. Iya ora ngono nah. Heeh. Nawala akeh banget, Mak. Ya, ki salam-salam, Nduk. Iya. Mergo warga masyarakat sing padha mirsani iki ora mung neng sing rawuh tok, ning nang YouTube ya padha rawuh. Mula supaya padha pirsa tema bengi iki ya kuwi guyub rukun panen makmur. Oh iya ngono. Matur nuwun. Dikancani sapa Mak awake dhewe? Dikancani sinden-sinden karo wiyaga-wiyaga Nganggo bintang tamu. nganggo. Oh iya. Ya bener apa jak-jak dhewe kowe kene kene ora. Sapa bintang tamune, Mak? Mbahmu buyut. Oh iya. Mbahmu buyut neng saka nglipar nduk. Oh kowe rak ya saka nglipar. Tanggaku Sapa? Mbah Waloyo karo Mbok Suhin. Oh iya, wis rawuh. Wis. Oh dereng to. Oh isih neng transit kok ya. Iya. Ya kok diaturi tindak panggung, Mak. Saiki wae aja kesuwen. Iya, ben panjenengane ya ndongake. Wong piyai tuwa kuwi tegese tuwa kuwi metu-metu wis nggawa. Ya. Ya, ayo diaturi. Selak rontok pupure Mbah Waloyo. Sepote. Sepote perahu layar, Mak. Ya, perahu layar ya, Cah.
biasane ki lho. Ogelane iki ditampakkan. Wis angel. Pripun, Mbah? Ora. Pripun kabare kok? Lah kuwi Nggih. alhamdulillah waras. Ora Alhamdulillah, nggih. ketak. Ngantuk mergo nderekke mbok cangik terus iki lho. Lah ngopo? Ngantuk. Ngopo kok ngantuk? Kok nderekke Mbak Cangik iki ya sok melu ten pepanggungan ngeten iki napa? Lah aku wis ping 8 lho karo mbok cangik iki. Ya melu nang munggah panggung ngene iki. Sing ping 7 ki nonton ini pisan iki nderekke. Heeh. Nggih. Iya. Kula nuwun Mbak Cangik. Monggo, Mbah. Aja ngendika kula nuwun kalih kula. Lah, Kula ki nang kene ya daya, ngoten lho. ngoten. Ngaturke kula nuwun ngersane warga masyarakat karo Pak Lurah aja karo kula. Kula ya ya aja tamu. Lah ya daya. Ngono. Lah nek tamu niku napa? Tamu iki teko arep melu urun. Oh, lah nek daya. Daya. Pemadang ya. Nggih. Ada iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Pak Nggih. Penewu, Nggih. Pak Kapolsek, Pak Danramil, Nggih. Pak Lurah, Hah? Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW, para pamirsa sedaya. Nah, Nggih. muga-muga pinaringan bagas waras kalih sing sambi kala kathah rezekinipun akeh Amin. sedulure guyub rukun. Amin. Sik mresane ketok cilik-cilik. Lah, Waduh banget ketok nyamut-nyamut. lah kono ke sing kelas 1 ning dhuwur iki kelas 2 ning isor. Iki trip. Kelas-kelasan. Nggih. Iki aku ngelingi kene iki biyen balene ora ngene iki. Harian pripun? Biasa wong aku iki ngetoprak ning kene iki sasen-sasen nek ora salah seksine biyen Pak Cokro. Oh. Pak Cakro sinten? Pak Cokro ki anggota dewan saiki. Oh, injih. Mbok saiki lenggah ning ndi ra ngerti aku. Apa ora mirsani apa kuwatir tak petrukke apa piye ra ngerti aku. Aku masuk kuatir. Lah nek cepethoke jenengan kok kuwatir ki ngopo? Ya nggih biasane cok mboten Balik mboten. desa kok apike kaya ngene. Ya padha romahku yo ngene iki. Entek Oh, oke. mbok yo ora ngono kok aku ora mlebu omahmu we miring-miring gosane. Ono dhuwure diaspal ngisore dicor cagake gede-gede. Ngendi? Jembatan. Banggane. Lho malah nek ngopo-ngopo ora ngalih. Lah ning aku nek arep nang nggone jenengan parkir rekoso kok ora. Ya ora usah parkir Pak, terus wae. Oh, niate arep mandeg dolan kok. Iya. Lah mboten sah dolan nganti kok cah cilik, dalang kok dolan. Ya men kok. Lah ya pengalaman golek pengalaman. Mosok ya mdina arep dalangan ya sekali-sekali dolan. Iki acarane Rasul to Mbak Cani. Nggih. Wah aku diampirke ning gone kancaku, Sinten? Sinten? Pak Adi Semi. Wah, Mbah Semi ta? Wah, Nggih. nek aku ya Pak Adi Semi wong padha, Lah ngopo? padha luwih meh umum, Oh, wis tuwa. Diampirke mriko to? Diampirke disuguh. Paringi apa? Disuguh panganan sing enake dipangan mlumah karo mengkurep. Apa Apa? kuwi bro ya? Payek nek pangan miring ya babak bunyak to cangkeme mbak. Mbok yo aja cangkem. Lah mulane iya. Pak Adi Semi kuwi Pripun? Rasul ku lho nyuguh aku ora baen-baen. Oh ya lomo kok ya piyayine. Nah, nggih. Toplase gede banget ki payek isine gur telu disandek-sandek. Mongko payek picak. Kok payah pizza? Lho ora ana delene ora ana matane. Lah niku malah nek jenengan dahar ora rekoso kok. Nah, ora. Lho gaweke wedok nganggo gelas sing ana cekelane kae. Heeh, Gede banget. Gulane cilik. Ora lah sampean jarene wis ndek pabrik. Walah pabrik apa? Pabrik gula. Ora ana lara. Penyakit kuwi. Aja sok wong ngono kuwi to wis senane kok. Bener Pak Kapolsek juga. Injih. Pak Penewu. Pak Penewu ndi iki? Oh, ten Jawi tak kira ning Sumatera. Jawi ki iso diarani jaba. Heeh. Ana sing diarani Jawa. Heeh. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Cangik. Nggih. Bali wah jan tenan. Nggih, Mbah. Dronge kula mboten ajeng mriki. Lah ngopo? Gandeng meriang ning gandeng butuh duit yo gek rene aku. mbok yo ngrumangsane awake dhewe ditimbali tekan kene iki wis matur nuwun. Ngono lho. Ngelingono biyen iku dek dereng nate dadi pepanggungan ngene iki uripmu kuwi lho. Saiki iki bersyukur. Hin, Ngopo? aku ki dadi bojomu lengko nyetiake awakku marang awakmu ki tak sokke kabeh. Nganti wingi corona, kayak aku ditawani nyambut gawe neng pabrik seminggu bayare 15 juta. Pabrik apa, Mbah? Pabrik racun. Lho, Lah ora pabrik ratu sampean ki tukang
apa? Tukang ngicipi, gak aku gak. Lah ya ora apa-apa no malah kena nggo pengalaman. Modar kok pengalaman. Mbok sing iki lek ku ngadeg iki rada pekewo. Mulane aku trimo nang kene to. Oh nek kowe rada rono lak nyilakani nek nang kene. Lah kuwi engko terus wong telu engko terus do wudu neng. Ora nek kula niku pun ilang sarap sawane. Oh ngaten. Ilang sarap sawane apa? Lho tenan lho, wis ora malati. Lah iki lek lenggah ning kene yo kowe ngadeg ning kene. Lah ngopo? Lah rak yo batine ora karu-karuan nek iki. Iya. Sing dipikir wis werna-werna kok ya. Nggih. Kita rewangi. Tenan lho mbok cange. Lah nggih. Lek engko ngingoni bojoku ki tak rewangi adol panganan. Wah, Nang pathuk kono sing panganan enake dipangan rong glethek nek Napa? ngadeg ora enak. napa? Jagung bakar. Kok karo glethek? Lah ya nek ngadeg ya babak bunyak kowe urunge mah. Oh, sing diglethekke iki jagung ya. Lah iya maksud sing bakul. Mbah, jenengan ki rak prasetyane niate arep ngopeni bojo. Lah iya. Ki teges bojo dipakani diopeni ngono to, Mbah. Dikeki pangan. Lah kuwi nek panganan kok mah didol mbok nggo makani bojone. Lho. Lah turah. Turah. Turah kepiye? Lah tungane lha apa to men bojoe kok njaluk apa-apa ki lho. Beras njaluk aku gah, njaluk aku suntik, njaluk aku duit, njaluk aku. Aku ki bojomu lho. Lah ya wajib ngopeni bojo kuwi kok. Wih. Nganti kok sedulur lah gur bojo lho lah ngopo. Lah kok biar kok dedak ngepek aku ayo. Ora tak pek kowe malah pangan codot. Oh padake panganan, padake wowoan. Ora Lah ngene. sepuh kok lho Wah nyai. semene iki codote sepira coba. Ora eneng sing codot doyan kowe iki. Kadane yo. Aja nyepelekke codot kowe. Kalau kae arep padu apa piye Mbah Waluya kae kalau. Kae dalange mau bengi kae. Oh sing kae ta dalang bengi. Sing ngedram kae to. Nggih Pak Sulis. Pak Sulis. Elok Bronjo. tenan. Kowe dalang sewengi ora meneng. Lah nek jenenge dalang niku nggih sewengi mboten meneng. Apa ya? Nggih. Iya. Nggih. Donga sampun katur, Mbah. Nggih. Iya. Enten nawala. Oh. Nggih. Nyuwun Kutut Manggung dipun jenggelengaken. Waduh, Iya. kalajengaken jula-juli saking Pak Fajar Bamuskal Hargomulya. Sekedhap Pak niki maksudnya caping gunung napa Kutut Manggung niki, Pak? Nggih to caping gunung to? Kene Kutut Manggung ditibani jula-juli iki kutute ketiban apa? Lah iya. Nggih, mangke sedikane karepe ngoten niku. Terus saking Pak Supri juragane mie ayam. Nggih. Nyuwun lagune Podang Kuning pun bawani. Ya, dititipkan apa iki? Untuk pelanggan setia, mau matur sembah nuwun. Wis nyawer akeh, Mak. Iki ya saking Pak Maryono Depok nyuwun langgam Gunung Kidul Handayani kagem Bapak Lurah Sumaryanto ugi Kang Mas kula Surata lan keluarga besar Dusun Suruh matur nuwun pun transfer 300 iki. Nyuwun saking rombongan Boto Baturna Wonogiri nyuwun lagune Mars PKK. Oh iya diaturke. Iya. Mars PKK. Kuwi viral tenan kok kuwi. Iya. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mbok Cangik, salam kagem Mansur Laras mugi sedaya lancar, sukses. Amin. Nyuwun lancaran bersih desa saking Bu Wiwik Sri Rezeki Temanggung. Oh iya, akeh banget iki, Mbah. Heeh. Ki ana meneh. DPC PSI Gedang Sari Partai Solidaritas Indonesia nyuwun lagu Kitir Sumilir kagem warga masyarakat Kalurahan Hargomulya. Oh iya, diaturke engko. Wah, udan rezeki matur nuwun. Oh, saking Pak Tukino Bentar, Irasari, Ikatan Anak Rantau Gedang Sari, salam untuk semua warga Gedang Sari dimanapun berada, khususnya warga Hargomulya yang sedang merayakan bersih desa. Semoga hasil tani dan hasil pekerjaan yang lain tambah berkah, amin. Ya, matur nuwun. Lagunya nderek Mas Dalang. Oh iya. Karyane sapa kuwi lagu judule kuwi? Mbuh. Lagune judule nderek Mas Dalang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun dumateng Kidalang Yusuf Ansor sak rombongan awit wekdalipun anak kula arkan kepareng nderek pentas ing dalu punika mugi-mugi acara ing dalu punika lancar mboten wonten nelangan setunggal punapa amin. Amin. Selamat ingkang nanggap, selamat ingkang ditanggap, selamat ingkang mirsani tanggapan amin. Sepisan malih kula atas nama saking tiyang sepuhipun arkan ngaturaken agunging panuwun amin. Ya Allah.
Matur nuwun. Kedurenan. Dipinangkani sik mboko siji, Mbah. Ya apa bareng nang rada di rumah. Lah iya. Ingkang pundi rumiyin? Caping Gunung Sikik saking pemerintah kelurahan ben dikancani karo Mbak Vila. Mangga. Ya. Ya. Ben sing ngendang fit awake. Ya. Hubungane apa? Sing ngendang yagi bar ya gara-gara bar ketemu jenengan mambengi kuwi. Iki nduk. Ngene, Nduk, ya. Cik. Monggo. Kok mak kuek. Sugeng dalu, Kong. Sugeng dalu no, Cahayu. Waduh, Uti. Iya, sugeng dalu nduk Cahayu. Diceluk Mbah Kong karo Mbah Uti ngono ya, Mbak. Nggih lan cocok Lah nggih pun mangun to. Lah nggih cocok nek dadi putuku iki. Lah nggih. Aku karo bojoku iki cara Cinane ra ana margane dhewe-dhewe. Heeh. Nek Cina ki ra ana marga Lung, ana marga Li. Heeh. Aku iki margaku karo Suhin ki aku margane Nggi, Suhin, Lani. Dadi nek metu barang ki Gilani. Tak kira nek marga satwa, Mbah. Iya. Caping gunung Caping bawani jengglengke. Ya, nggone sak enenge Mbah kok mepet to Yanti ora apa-apa le jenggleng. Oh, mbak iya. Saben bengi. Nek iki ya aku percaya nek bojoku ora mungkin. Ayo. Wong capek gunung kok ora mungkin piye to? Nyawa. Ayo, Mbah. Disehake awake. Lah kok gur kok angkat Lah kok setitik. gur mak plekenyi. Lah kok nek aku banter-banter nyampluk sing lungguh kira ya masuk akal. Ora apa-apa, kun kata sampluk ora apa-apa kok kuwi. Pun biasa nih. Lah sing go nyampluk kuwi sing lorok lekmu ayo. Amung tangane kok lara ku nyampluk. Yen memajang mengkaro Turun tak gendang. Sanor kuning. Sangine ayu mesem kowe marai. Lah ya wong ayu ki ngopo-opo ketok apik. Ayo iki mesem. Amben dina sing kok tunggane rong tau ngalem ngono kuwi. Wong ayu ki ngopo-ngopo pantes, meneng we pantes. Gur besengut we ketok le ayu. Iya. Saya nek guyu ketok le gurih, ya ta. Nek ing guyu gak ngerti aku rasane atiku ki dadi oli. Kok sakit? Tap-tapan. Tratapan. Ya bener. Tap-tapan oli. Ya bener nek ireng kaya ngono. Lah ora Oh lah. ireng ki malah apik ya, Nduk ya. Ya. Biyen dek Biasane dalane ya piye? biyen dek dalane putih kene iki lemah kene iki semeter ming 15.000. Bareng dalane ireng ki 1,5 juta Malah regane. larang nggih. Oh dadi nek ireng ki mesti apik ta. Apik wae. Dadi aja insecure nek ireng ki, Mbak Vila. Disyukuri. Ireng ki mah apik ya. Heeh. Lambine wae ireng. Ireng yang sangat ireng. Timbangane putih kabeh. Ayo. Idih ireng. Ya. Kembang wae waton Guno Sik, ki mau gawa Ora gamelan. nyawang karo akungmu. Sik. Baleni Kan ya, baleni. gere nyuwara nyawang karo akung. mesti Marai mlebu. grogi lho niku Uti. Mbak, aja kepengaruh sing nyaron lho sampeyan. Sing nyaran sing ndi? Dobleh, Teblek kencana. dobleh kencana kowe. Baleni nggih. Wae rasa wis jupuk wong. Ah. Iya. Kayak pacitan wae. Oh, langsung nggih.
Nggih. Lara ta, Pak? Ora ya meng rada pegel sithik. Ayo. Mbah, nek ben sehat, ki jenengan ki seminggu pisan. Ora ketang saben dina Jumat sore apa Minggu sore ngono ki senam zumba. Senam zumba. Ben ajet Senam zumba. bekas waras. Senam zumba ya. Senam zumba ki sing nganggo tank top terus pokoknya pakaiane ki sing sithik lho nek piyai Kakung ora apa-apa ben Lah keringete. isin nek niku. Lah ngopo isin? Wah kebak tato niku awake. Panu to. Manu apa to? Malah sampean kok ya nyethake. Lah kae apa putih kae? Benah kadas ngono kok. Oh, wis mundhak dadi kadas maune panu. Iya. Ya. Panas udan. Wah, bajekno bener sing nyaran kuwi. Tak tengeri mesti kae wis sing miwiti kan juang. Heeh. Prau layar kok jijiru lompatno. Panas udan. Panas udan. Miring, Mbak. Ya wis. Panas. Aku ora kulino miring iki, Mas. Ora kulino miring. Ora kulino Ya wis ngadeg wae ora apa-apa ya. Capek, ayo. Capek Ya, jula-juli. Ya. Kudu apik. Ana yuyu neng jeron blumbang kae tekek nang dhuwur wewungan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Ben elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi rak mengko jandan. Ya, pring kuning Boyolali cakepane coba. Pring kuning Boyolali Ora cakepane. iki donga, ora kena nggo sembrono. Lha kuwi iki parikane pring kuning Boyolali. Nana. Ayo. Ayo. Ora wani aku wonten lewat kuburan kok. Kok wedi Mas. Kaya ngono ki ora tuh. Pring kuning Boyolali. Nah nek kowe ora apa-apa ya. Sing nyuling sugih rejeki upamane ngono. Ning batinmu ora lahirmu beda kok. Lah nek aku padha ya sorry. Ya syukur. Ya Mbak. Ya aja tekan Wonosari warga harga mulya sugih rejeki. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun karsa rawuh dalu menika. Monggo dulur sareng sami ndedonga mugi pinan
Kapolsek Pak Dan Ramil mengkari kurang Pak Duko. Nggih. Saya apa sing dadi Pak Duko pancene esuk ra kruthukan gawe laro. Wong wis dipunjung kono kene gone 2000. Ning jam 5 sore mumet muter golek butuh. Nek saiki usume panen kacang. Panene seneng mergane pirang-pirang. Oh lha nggih. Nek wis garing kena digoreng tinggo ampiang, nek didol larang kena tinggo nyarutang. Oh nek wis sampean. Nek ana kuwi aku wae. Heeh, nek liyane ya mboten. Ana meneh sing panen dhelik. Lah napa? Kena digoreng, kena digawe tempe. Oh. Nek wis garing digebuk akeh hasile. Nek wis didol dadi dhuwit tinggo cukup keluargane. Nek panen sebut apa, Mbah? Ana meneh sing panen sebut ora tau bunga ulate selalu besengut. Oh. Kadang-kadang mengkel, kadang-kadang ngungkut. Apa-apa mesti diawut-awut. Apik. Apik lah dicet. Nek panen jagung. Abad meneh sing panen jagung. Mengkari babat ora perlu diitung. Nek ngundung ana sawah ana gunung. Nek wis didol kena tinggo tuku sarung. Jagung Panen telo. men panen yo men. Lah, weh. Parikane piye nek panen telo kuwi? Ana meneh sing panen telo. Monggo saiki sekilo ya duwe rega. Nek wis dadi diwul kena nggo ganti sego, iso dipangan cukup kabeh sak keluarga. Apik. Padane bar dicet kok ngayal. Iya. Nadyan sego. Ayo. Engko nek ngelih engko dilongkas. Nah, iya. Ya Mbak Bella. Nadyan wadon Aswara Awet sewu nggih Pak nggih.
Apa wis ora iso dingonokke Mbah ngene jenengan? Sakniki pun demes kok iki. Oh, pun Demas. Bar gedusur. Mergo kedusur. Waduh. Tenan apa, Mbah? Ora. Oh. Iya. Sekar bisa. Apa? Lagi. Gelontang. Lagi. Gelontang. Nuwun para piyarsa. Sampun Mbak Bella matur nuwun wajan piyai lipene jan wah Iya. Heeh. aku semelang nek ngunjuk nggon gelas ngono nek keri neng gelas mbah lambene Mbah. Iya. Nek masang idep ku ya kaya denok kuwi lho. Apik kuwi. Lah apa aku ki kurang. Pasang idep mau genah kualik ngono kok. Lah iki mripatku ora patek normal lho sing iki. Lah wong nganggo idep kuwi loro kok 8 dipasang kabeh lah kaya kelilipan kelut mah. Karepku ki men ketok padang ngono lho. Barang neng bayan yo mengal nyidak-idak pacitan. Iya. Oh kok. Lah ya wis tuwa Mbah, wis Ya, sepuh nggih, amit sewu, pun sepuh Kula nyen. niku nggih ngrumangsani. Nggih. Wong tunggale ya wis ditebaske. Tebaske nek kaya kowe iki ora nek sing ngenyang. Lah tuwa kuwi ngono Lek. Oh, pelem Pun maksudnya. pun sami sepuh niku mumungkari semeleh atine. Lah nggih. Wong piyai sepuh ilat sepuh ilat tuwa ki sok klera-kleru. Lah, kuwi. Kadang kala nyun sewu nggo ngendika ki sok tutuke sok nyantol lambung. Dadi Apa? nyantol lambung. Lah Apa kok iso? Sing nyantol lambung apa? Tutuk. Oh. Tutuk. Nggih. Jenengan mirenge apa? Nek Sat- iki ana apa? Apa? Sat- Podang kuning. Podang kuning sapa sing minangkane? Ya. Mbak Yanti karo Mbak Yoga. Oh iya, sepote esuk awan neng omah wis ora krasan. Keluyuran anggolek isih tak sayang. Mobang meter anggon. Ayo Mbak. Terus.
yen sikon yang adut ke ati ketan ora mendem iki mau sepote Sepot Sepot kok duwane palonge men iki. dawa iki ora sepot ning sepur iya sepot ora sepot ning sepot saking dawane. Saking iya apa arep apa panganan ngono iya bawa tembange apa mak iki nembang saka Pak Cokro wis paring dawuh Mbah apa niku yo wis nyawer guyokan glo wah 500 iya Derek Mangayu Bagyo Bersih Desa Harga Mulya iya mugi-mugi kanthi bersih desa menika ndadosaken masyarakat guyub rukun murah sandang pangan baldatun thayyibatun warabun ghafur amin nyuwun jula-juli sampun wau ya kalian sesideman oh iya ya pun wingi kuwi mambengi seje dalang ya Mbah melu aku ya urung dionekke ya dionekke saiki iya ben diaturke wong loro Mbah nggih bawani wong loro bareng ya genten. salah siji kok salah siji heeh Suhin nah ayo ayo ya Mbak Yoga Palu ya. karo bojone kok jangkar padake wantil sisan kok Nyun ngapunten Den, kula niku wau kesupen. Lah saking ketebian niku jenengan cek num kaya dadi tak undang Palu ya. lah aku ki kok kadon ketono aku klomot kencur kok kelamat kencer ngopo lah masih bau kencur monggo kek lugu heeh wiwitane ya Mbak Wiwitane anderek sang pekik priya ngoyo mantuk nakal ya makku cilik ki ngomong oleh budaya ya kentenan Mbak Yanti Mbak sowan menyang kutha gedhe yo Mbak Yoga genti ya Mbak Yoga ki kesel kok ya Mbah dikancani putumu Mbak Yoga kuwi wonge bar main poli kok yo kapan lho yoga main poli kapan wingine bengi saurunge wayangan Pak Bronjong ya iso nyemes iso jago padahal lah iya nyemes ora keneng munine bluk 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 kok iso ambuh sik muni apane ora gugah kremi turu kae semono kok kremi ya kremo Aja nakal lho ya. ora su kok su lah jenengmu Suhin to ayo Ya ora dicomot ngarep dhewe. ayo hin ngono kok yo lah aku walu ya dudang walang iki Suhin tak undang su kok nesu monggo ya ora apa-apa Rit Bendera terus yung bendera terus kayung ya ngapa to ngapa to iki Ngentut. ono ramune kok krungu kok iki Pak Mas Mojo ayo ti kok aku nirokke tenan lho iki ora apa-apa kuwi cengkok selendang kuning
kang saking kang saking Apa ya, Mbak? Nek ora wong bawa suaramu mau. Lah. Wong lindur. Ang lindur mah ora nyuwara kok. Wong lindur ki meng kala mangsane sok. Ngono kuwi sokan kok guran. Kaya bojoku nglindur. Ngopo? Ora sida. Gak ya. Tanganmu ra klawean. Ngopo to? Nyenggol. Yo sak mundur nek ora kesenggol menan dasare masang-masang kowe iki. Heeh. Swara kurang prawana ning wasesa ngungro Nek senom iki nyuwara kowe yo apik. Tori iki dukuh lho Mbah. Ya kedhep kowe apik. Ya nggih. Dukuh ki ora dukuh undang-undangane. Lah pripun? Kepala daerah tingkat 5. kok sakit Wah. Saiki ganti kuwi to apa jenenge? RT ya kepala daerah tingkat 7. Heeh. Lah kok dhuwur men? Takono Pak Camat atau Pak Penewu nek ora percaya sesuk. Nggih to Pak Kapolsek. Sesuk niku Pak RT niku kepala daerah tingkat 7. Weh. Bayare akeh dhewe. Ya ora malah sethithik nek tingkat 7 kok. Kaya geden. Ayo tindak cak noleh nyuwara ndak. lah kok ndak urung Yanti lho biasane kan dikode aku ki kudu Ora, niki ora dikode. Dikode. di apa Dikopiok. Heeh. kaya kopi wae Ah, kopi ora dikopiok. Aduh mentekan kopi. Ya ora kemekelen malah hilang suaramu kok. Angung romarang bendara Diasule senjong ya. Diasulestyo pijer ngincangake alis Ki ditibake terus tak tundang langsung grupake. Oh iya, ben cepet ya, Mak. Iya. Mbak Yoga ki nek ngadeg kesuwen ki sok kumat. kumat apane heeh ya terus tresno sesida ampun matur Urung. Wis lah wis banter Lah wis ya. Wah, kowe iki karepmu angger krungu krasa ngrasake banter kok biasane anggepe ngono ki rampung ya kan Kowe iki nandhake nek wong pengkuh lahir batine jejeg staminane. oh no Banter ki ora mesti rampung. iya ya luwe becik patenano tetap bisa Nah. Nek pas jatahe Mbak Yoga dilanggam irama loro, ya nek jatahe Mbak Yanti sing dangdut. oh ya ya lewat kintanging alismu ya Mbak mongko aku sayang
dangdutke terus masuke ompake garap dikendangi Banyuwangen. Oh ya. Urip ana kutha kaya ngelingake matur nuwun. Gekdo Bali, awas. Bali. Nggih. Ah. Nek nglangkai gogek iso dadi gathot kuwi engko. Iya. As. Apa saking panase udara apa piye kok iso dadi gathot. Kerantapen. Mboten. Nggih, niki wau sedaya sampun pun sendikani. Sing ngomong sapa nek sedaya? Sedaya ingkang sampun. Sebagian. Nah, bener sedaya ingkang sampun. Ah iya. Iya. Dari Melon Pokarya nyuwun lagune Rara Jonggrang. Dari Ata Chicken Gedang Sari nyuwun sambel kemangi. Iya. Sambel kemangi dipinangkani, Mak. Ya. Sapa sendikani? Enggak. Andringe Mbak Yoga. Oh ya. Kowe wis ngerampok cengkaruk saka ngomah kowe mau. Iya. Sabar. Iya. Iki to, iki to. Sing tengah iki to. Mbak Via. Oh iya. Kabul penuwunmu. Ya. Ayo, Drembambok ayo. Dadak ngisi radiator sik. Ora apa-apa. Heeh. Ya. Ya. Ngateka, Mbak, ora usah nganggo spot. Ayo. Wis. Piye ora disepoti? Gelem ora antil san ora. Malah Liyane do disepoti kabeh kok aku ora. Sabar nak, sabar. Ngono nesu. Lah liyane ki ora dipegat, kowe dipegat dhewe kowe ya trima, ngono. Iya men, berarti kudune spesial aku. Ah, spesial ora. Ayo. Ora saleman. Ya. Ayo. Piye iki? Was. Ya.
Non. Ana sing Nggih. Nyemplunge pertanda nek makmur uripe kok. Ah nggih, makmur Daging. niki dadi. wis ladenono men ora rame. Nggih. Sambel kemangi. Ya. Polahmu sing di jagake polahmu aja nganti ora Kene polah. iki nak sing polahe rada jembar Oh kene. nggih, amit nggih Bude. Gek simbah tak pindah kono kae. Nek nyuwuni dipalilah karo piyai sepuh ki ngene. Amit Budin nyuwun sewu kula tak nembang jenengan lenggah. Karena jenengan lenggah mungkin jenengan disuda 350 ngono. Ah ngoten niku. Ora melu nembang. Kok dadi kari dhewe mlenyek. Lah yo nek merah disuda yo nembang bareng piyai loro. Lah ngoten. Milih pundi? Pilih ora disuda nak. Oh nggih. Aku tak bedake. Sambel kemangi, Mak. Ya. Pak Parjo amit nggih Pak Parjo. Ya aku tilas calon maratua. Ya apa to? Ora percaya. Ngopo to? Amit nggih Pak. Wis le amit ki wis. Lah jare mantan calon maratua. Aku nek nyawang ame sewu pasuriyane Nggih. piyai kaya bakpao ya, Pak. Lah iya. Kok Bak Pau? Kaya bunder-bunder piye. Sing bunter ora ming raine. Oh gitu. Sambel kemangi bunter ya ana ya. Iya. Kok ora dibacotke iki piye to, Sob? Ya. Iki senengane nek omong sepotong-sepotong. Lah nggih to kan nanggung nggih, Mbah. Yo, sambel kemangi. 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 Ya Mas Mojo. Sabar. Jangan asal
Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Diparingi Jaga pripun? ketan karo atusan ki terane gur-gur sama. Kanggo sama pripun? Lah jero Lah predulungke kowe mau. nek ceduluk iki 2000, 10.000, 5.000 sing. Lho ora Amen ketok apa-apa. akeh kok ya. Heeh, sing samae 100 barang nggo sama wae. Sing berkah ki malah sing 5.000 karo 2.000 kuwi, Mbak. Kok iso? Lah yo kuwi kok nggeret liyane kuwi kok. Iya, iya. Leres leres. Nggih. Sampun matur nuwun. Sampun pun tembangake. Iya. Wonten pamundutan Apa, Mak? Sri Huning saking Pak Wagino sing daleme ning Tambun Bekasi ning panjenengane iki tabone biyen lare dusun Jatirejo Hargamulya kene, Oke. Mbah. Iya. Mongko iki wis transfer sak yuta. Oh iya. Mbak ini kan kok ketoke pengen minangkani. Nah, mboten napa-napa. Iya. Karang sak yuta ki. Krungu duit sak yuta kok. Mongko kowe iki wis sugih apa ora? Kene ngadeg kene. Iya. Kene wae ora kono. Lah ya kono. Sampeyan ke kene wae. Lah yo. Heeh, nek nang kene malah dadi kasus ya, Mbah. Ya ora ya dadi perkara. Monggo. Lah ya Ya. perkara sing jalari kasus. Ya. Nah, Lagune minangkani pamundutan dari Bapak Pak Sinten? Wagino. Pak Wagino. Pak Wagino. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Bulimbuk Bucangi. Nggih. Kalih busuhin Mbak niki busuhin di piye carane? Busuhin monggo. Ketoke ora kuat jumeneng. Mboten kula Panjenengan ngajeng nyawang anak kula wedok niki lho. Lah pripun? Lah nggih, coba goyangmu aku ngono mah. Nek bocah kaya ngene iki coba kepi alemen bapakmu. Nek cah nom cah cilik barang ki munggah meja iki apik wae pantes anake dhewe cilik kae munggah meja ora klamben ora celonoan malah dialem. Lah iya, lah nek Coba wong tuwa ora goneng pakem. Monggo. Nek wong tuwa, nek wong enom kaya Mbak Niken ngono kuwi piye? Ora Aku sah. munggah meja pantut, Mbak. Patut wae munggah ngendi. Iya. Ya. Nggih. Sinebut. Oh ya ben bawani Mamak Suhin. Iya. Oh ya. Nadyan Sik. Sri Uning. Sri Uning. Lah kene masih nebut. Iki yo sakepane pantes Nadyan Sri Uning. Lah ya ora. Lah jare lara ra mondok. Ya bener kok kowe. Sinebut. Sinebut. Sinebut pahlawan putri. Nawala sugeng kepanggih kalih grup Ansor Laras Mas Yusuf saombong rombongan Nggih. nderek mirsani lewat streaming Mas Dalang kalih Mbah Waloyo busuhin nyuwun tembange rengu saking Pak Suroso Sawangan Magelang. Oh iya. Sri Uning Mustika Tuban. Surane bojoku isih empuk Saya enak ya, Mbah. Cartikum. Putra Kanjeng Suralawe. Engko tekan omah takon.
piye lek ku bawa apik ora piye lek ku bawa aku Lah jenenge bojo iki ditarani ya lumrah. iku wong Jenengan jawab piye? telek aku ya ngono Ayo bojo ki butuh kasih sayang. Gitu. Salah sijine validasi, suarane dialem Butuh ngono lho. dipuji. Butuh dialem kuwi semangat kanggone bojo. Ngono kok. Dong ora. Bingung arep aku nganyarke. ki sing wis nglakoni bola-bali ora iso ngomong ngono kok kurang nglakoni kok iso ngomong ngono Motivasi ya, Mbah. arep mati kek Wedok ki dialeme wis seneng. Wong wedok dialem wis seneng. Alah bojoku ki tak alem malah nyilakani. Lah ngopo? Jangan bayem bening tak alem segere lemu jangan bayem. Lah bendino malah diamtem bayem ya aku. Brondoli. Eh. Prangkung bacana Badhe request langgam ati kesiksa utawi pring kuning kula tujaken kagem rencang-rencang grup pemburu wayang wonten ing Ciledug Tangerang. Nah, saking kula Pak Joko kupu-kupu jantan. Ya, diaturke engko. bebela wiratmaya Katur Bapak Dalang. Oh inggih nak inggih nak. Sekula nyuwun tembangipun Sri Kumenyar kalian Kutut Manggung dipun bawani ya ngagem senggaan saking warga Jambon mbahipun Pak Rohadi ya kagem para pamirsa sedaya matur sembah nuwun. Wis nyawer. Wis ki wis nyawer akeh banget ki lho. Kes 200.000. Alhamdulillah. Heeh. jumlahe papat. Kersa Mbah, duit kersa. Kersa Mbah. Aku ora arep wangsulan genah kleru kok. Ora. Tak kersa duit ora. Lah ya nek wong urip ya kersa wae. Lah iya kerja ben entuk duit ngono. Tenan to. Aku wis ngerti nek arep ngono kuwi. Sakit lho Mulakno ora PHP. semaur. Apa? Sapa sing PHP? Lah ngono kuwi mau. Loh, aku ngomong apa nyatane? Nek pengen entuk duit, kerja to Des? Kerja, betul. Rasional. Kuwi males aku wingi. Lah kepiye Ayo. wingi? Aku nek ngene Yusuf anu. Piye? Anu Mas Yusuf wis tanggal 23 Agustus iki selo ora. Anu selo Pak De. Ya nggih istirahat aku. Tadi balas dendam. 23 Agustus to. Kuwi rak wingi sampean nekoki aku dina Rebo. Lah dina Kamis wingi panitia mara ning omah nyorek jadwale tanggal 23 Agustus. Ngono kuwi to. Heeh. Wis kok dongaku, wis kok dongaku. Ra wae. Tan wurung srioning. Sik kuwi kok malah dandan ki ngopo Malah iku? kangi ngopo lho kuwi iki? Masa kok golek gawean to ya. Gelut ya gelut nek ora usah nganggo gorok. Aja cemburu pekne disawer mau. Wong ya entuk kok dia dibagei kok. Gugur Dadi kusum Melu kowe melu pipil. ya wes terus. kusumaning bangsa Sri uning mustika tupen ya, Mbak. Niki digarap napa? Non? Digarap langgam napa Di saken? langgam riyen. Oh, ngeten. Lajeng mlebet dateng Jadilan nggih, Mbak. Oh injih. Terus kok keri dhewe Sriuning pop. Pop nggih. Jadilan wong pun dibetake barongan, Mbak. Ndi? Nika Barongan Bawalu ya niku ora nganggo barungan wis wajahe Wis serem. persis kok. barongan dasku apa? Ora kena nesu. Nesu piye to nek dasku dhewe kok nesu Ya iya. ndase dhewe bebas ya, Mbak. Iya, dasku dhewe kok lak kejaba nek dase wong liya. arep muni ndasmu ngono e kok. Oh, aturan Mas, aturan. Oh nggih, Mbak. Nggih. Heeh. Oh, Mas Pinto pengen buka rebab. Oh, monggo nggih. Ngacung lho, aku rak ya pengertian to. Heeh, Mbak. Kae bareng ngombe intunal entek petang emplek. Iya.
Monggo, Mas Pinto. Wis gak jenengan wae, Mbak. Iya. Lah mengke gelo. Ora, ya busuhin sing sepuh ora nguci wani, ngono to, Mbak. Srening mustika tuben labet tresna saya bati marang Raden Wiranoyo kanggo prasetya anandang branti Gelangan. Wiratmaya putranira sira lawe ati Karo ngilo putrane ngabdi wong sepati nalika ke sawerane sak yuta lho saka Pak Wagina. Matur suwun Pak Wagina. Mula kudu dipinangani kanthi maksimal. Ki nyong sing 500 tak dumke sik. Ya. Domke sapa sinden? Heeh. Sindene pitu iki. Ditulis. Nabung Pak Yusuf ngono. Lho ki pribadi jenenge. Wah, lho. Kok ya. Nerak iki bagian dari saweran sak yuta iki 500 tak nehke nyoto. Saweran itu dikumpulkan jadi satu. Ya wis ora sida, engko tak klumpukne sik nek ngono. Matur nuwun. Aman. Matur nuwun Pak Wagina, mugi dados berkah kagem panjenengan Pak Wagina. Amin. Lancar rezekine Pak Wagina. Amin. Ya, asli kene piyaine. Ya. Ngopo Mbah pengen? Ora. Pengen nek pengen duit lawas apa duit saiki Mbah? Ora pengen lawas, ora pengen saiki. aku jat mutong ta Mutong lah kena dioklek-oklek. Weh, Mbah. Mbah. Titenane wong ki nek ora kepengin duwe duit ki wis jeleh urip. Titenan. kaya wis nglokro ngoten Wis ora Jenengan semangat. sak pengen duit, Mbak. Aku ki nek duit ora butuh nek ora tekne arep bebayar ora. Oh. lah duit iki umume ya nggo bayar Gue nang sing nggo kerokan kok. Ya bener ya. tresnane Mabur.
Nyalong wis disendikani. Nggih, enten WhatsApp nah. Napa niku? Saka panjenengane Pak Lurah. Nyuwun gugur gunung kalian gubuk asmara. Lagu punika kagem sedaya miyarsa, spesial kagem sedaya panitia dan Mas Bendol mugi saged kagem jampi saya. Pak Lurah. Pak Sumaryanto. Kowe sendikani gugur gunung. Ya. Neng dianu sithik Mbah, saka lancaran bersih desa sik. Oh nggih. Semplungke gugur gunung. Nggih. Dibawani dipun bawani Pak Parjo ngadeg madhep penonton Lebowo. Ayo Pak Parjo. Pak Parjo monggo Ngadeg karo ngene iki Pak Parjo, tekep iki. Ngapuran sang. Yo dadak marahi wong. Ora apa-apa, sing formal kaya nek lomba maca pat. Ya. Iki malah maca 7. Monggo. Ayo, jan ya. Wis sepuh. Pak Parjo ki Isih enom jane nduk karena ya bendina ki nguplek-uplek sapi. Kesengkan. Hah? Kesengkan. Kesengkan. Heeh. Nggih, nggih. Maca anu Kenapa niki? ngarep-ngarep kebrongot. Monggo. Bawa. Bawa. Nggih. Marep mrono, Pak. Marep mriko penontonnya iki nang kono. Kamerane kono. Apaan? Ayo. Apaan iku Lambuh. Iki aja ngrusuhi ta. Lah takone kapan iku lah? Apan? Oh. dadi kewajiban baku bareng jejer Mbah Waloyo kok persis. Iya. Kaya pinten gusen. jambe sinigar. Heeh. Sak karepmu lah. Ayo nyedak to Mbah, nyedak to Mbah. Men Ora ndak keselenget. orang gorek wonge. Ya tanya. Heeh. Hati-hati lho iki kok ambruk lho sampean kok. Ayo. Ayo bersih desa mureh adoh sukar sakit Suarane apik. Nggih. Ning pas muni suker kok ngengeti aku ki lho. Ayo njumbuhke kahanan kok ora. Iya. Suker iki. Ya. Glia glia anglia tumandang karya Joget ora? Ora apa-apa joget.
Wis diaturke, Mbah. Nggih. Pelok barang saiki diwalik slendro. Heeh. Mbak Bella ben nembang meneh ya, Mbak. Nggih, siap. Ketoke jenengan seneng nek sing nembang iki. Kabeh iki seneng wong iki putuku kabeh kok. Kene Nduk, yo ngadeg kene Nduk ayo. Sepote apa? Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Merambok aku sing nandang kasmaran. Ajan nando prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wane kaboyong. Rara kanggoku Kok iso? Kang Mas Prabu Obat-obat kowe pancen wanita kamarat. Kowe ora ngerti yen bandung ono lanange jajan. Iki putra ratu pengging Prabu Tamarmoyo. Aku duwe aji sakti Panawasa. Rajonggrang manut tason podo garwa. aku Ya jonggrang apa nuwun tak turuti. Iki mau sepote. sepote. Ya lagune apa? Delalah pancen ya nek sing ngersake lagune Rara Jonggrang. Terus? Lagune sing disuwun Pak Lurah. Nah. Apa gubuk asmara? Bacotke bacotke kitir sumilir, Mbak. Oke. Molak malik, Mas. Loh, medley larase Medley. malik ora apa-apa. Ya, medley iki ana kepanjangane. Apa kuwi? Manut udele dhewe. Manut udele dhewe-dhewe. Heeh. Medley kok manut. Medley iki ya medley. Kok sing dinut kok udel? Nah ya pancen kono ki sing gampang dinut. Ya ya. Heeh. Heeh. Langsung mawon nggih. Langsung. Ya. Yen liwat aku kelingan kubuke abiyen tak Ayo ayo. nengek sagak kebak tulisan Oh ya. kasih Sik, ye sing ngendang bathang ki ora tanggap. Ora peka karo sing putri lho ora. njaluk ditutu-tutui sih Oh, njok. senengane Dikapake? ditutui Diduwi. ditutui ya teles no Mas kok Ah. pedes. Yo Ya. kayak rak duduk jangan lupa sing teles rak duduk jangan bening. Ya. Jenenge kubek Nah, ngene. Aku
kaya-kaya ngelingake Buku gawe cerita wayah nganti dadan ah cengkoke jan piye sing ngendang ki kok wis sewengi wis kendangane kemrutuk Kemerutuk kaya jagung utah. iki mau ra sida medle Mas ya bar iki tetep bar iki. itu gubuk asmara niki pindho ben supaya resep Masuk biasane satu kali gratis satu ora Ora kuwi gubuke jejer loro. jejer loro Dipindah. berkene njok kene ngene ya Gandeng neng gubuk sing siji ki kruyuk semut terus pindah neng sing siji. lah apa ora nganggo kloso Hah? apa ora nganggo kloso Lah karang ming neng alas ki sangune ya ming wedang tok kok ya ora nganggo kloso barang kok. Nganggo gedhe pe. Enggak ya. Dik Ya ming kerdus kuwi kok ora nganggo kloso. Ya. sedetan saat jroning aku kowe dadi karepku
sekar mekar ing ora kang santai tanpa upama nunggu temete sing tertak kanggo nelesi lungka-lungka ati Aduh, Sampun matur nuwun, Mbak. ngadeg Mbah Walo ya. Nggih. Jenengan arep nyerak manajermu apa? Sopo? Ki sing manjak ngerak seragame padha karo jenengan. Nggih, niki mau Iya. setingkane dawuhipun Pak Nggih. Lurah kalian Pak Lurah. majukaken nggih. Ya, Gemeni wekdal, Mbah. Nggih. Wis setengah loro, wis setengah siji. ya. Mongko iki engko kudu jam 5 iki kudu wis masuk tol. Nggih. Oh. Kersanipun? Ayo diteruske lakone sike. Oh ya. Nggih, nang ngaten panjenengan nglajengake lakon kula tak Nggih. teruske lelakonku. Oh, nggih. Matur Bapak Ibu, mugi pinaringan bagas waras pesan malih guyub rukun Nggih. jumbuh ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya. Nyuwun pangapunten sedaya lepat. Ya. Ya, Monggo. Mbak. Tak dherekake. Ngati-ati, Mbak. Jenengan rene karo sapa, Mbah? Nikale bojo Sing nyopir sapa? dhewe. Nyopir kok wong loro nah eneng-enengan. Semelang tak tutuki ya ini. Iya. Ayo mak tak dherekake. Kira pate kasih nggo para pepunden dalang. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para punden dalang saknuswantara Al-Fatihah. Amin. Wah, jan ana panjak nata wayang ngungkurke dalang. Nek ora ning Ansor Laras ora ana wong lancang ngono kuwi, Nduk. Iya. Ora apa-apa. Wis seragame kleru. Ya yo tak dherekake. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winasya ing asopi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning marana tarlen saking layap-layape ngaluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati sajak kraton negara Ndrawati iki kaya ana rame-rame, Nduk. Ayo disusuk bareng-bareng, Mak. Iya, kowe karo aku ming wong wedok aja ngasih ngeribeti, aja ngasih kesempatan ngaretet. Nek pancen iki mengko ki enek peperangan ngono, negara Ndrawati geger, mengko mesti awake dhewe nyingkrih wae, Nduk, supaya aman.